Purwa madya dumugi wasana sampun katuraken sedaya rerangken gending saking karawitan putri Tantri Krida Mardawa kangge semuan paket wisata bangsal Sri Manganti. Pinangka gending panutup ing mangke badhe kaungelake gending bubaran Tantri Krida Mardawa laras Lendra Pathet Menyura. Pinangka pungkasaning atur karawitan putri Tantri Krida Mardawa ngaturake matur nuwun awit kawigatosan pekenira sedaya. Mugi menira lan pekenira tansah manggih karaharjan miwah kawilujengan lan sugeng pepanggihan malih ing wekdal salajenging. Rahayu, rahayu, rahayu. Matur nuwun.